Kuwi termasuk ndok sing paling kepenak. Oh, jelaske. Mas Gading. Ding. Ndok kepenak iki ndok sing piye? Jelaske. Ora arep aku. Apa ya Mas Gading? Jelaske. Sing paling kepenak to. Ayo. Sing paling kepenak to. Ayo ndok diangkremi mau lho. Tuh. Iki kepenak banget lho kowe. Pengen diangkremi apa, Mas? Ora apa-apa nek ngono. Oh, nggih. Lho niki enten lho niki. Iya. Enten isine lho niki. Iya. Hati-hati lho. Kowe aja kaya bapakmu. Hati-hati iki ana isine. Kowe aja kaya bapakmu. Ora, iki lho ana isine iki banyak Iya, lho. ana isine Lah satu. yo nggih, monggo. Iki ana isine hati-hati. Oh, Lek nampane nggon kertase. Njaluk kon nyedaki apa piye, Mas? Iki ana lek nampane nggon kertase, aja nggon Nggon apane? kertas nggon kene iki nggon putih iki lho. Wih lah, nggon putih kene iki lho. Wah, tak kepet sisan kowe engko malah. Sugeng Selamat dalu malam. Mas Gading, Mak Cange Yu Limbo. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu. Pirek. Kok ngejak konco kok kesusu? Hah? Kok kesusu ngejak konco? Ayo kesusu mbangane aku dhewe kok. Lah ya piye carane iki wong sakmene mbane saking akeh menika luar biasa, pecinta budaya kabeh. Pencinta budaya tanpa penonton ki awake dhewe bar dadi apa? Lah, Nggih. tanpa penonton, tanpa penggemar, tanpa pecinta. Pecinta. Apa jenenge? Apa? Penggemar apa wong sing nresnani? Pandemen. Ah, pandemen ringgit wajucal menika lah ora ono apa-apane. Nggih. Matur suwun sampun dipun napa nggih dipun gelar menika wayang kulit dalu menika Mas Gading. Niki mboten sakbaene dinten. Lah pripun? Nah, mergane iki tanggal 23 Agustus. Iki bertepatan karo di ulang tahun almarhum Ki Seno Nugroho. Dadine karo mengeti jebulane penggemare almarhum Ki Seno Nugroho lho ngumpul kabeh. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan. Lawas-lawas iki do melumpuk kabeh Mas Gading luar biasa. Aku yo Mbak Ayu yo terenyuh. Kok keronggahan ada keronggahan biru. Intinya ya, wis polen godean kabeh ya melumpuk. Alhamdulillah iki uga Mas, mboten kok ateges kok kula pripun-pripun menika saking Wonosobo ki sak bis Mas, alhamdulillah. Sak bis Mas. Saking Wonosobo sak bis alhamdulillah. Iki tekan kene ten. Kula mau dugi mriki alhamdulillah. Elok. Sak bis. Sak bis alhamdulillah. Isine ming kernet karo supir tadi. Tak kira ki ya wong sampe sih minimal 40 lah. Ayo sing penting lah ya sak bis isih ra ketang isi loro lah ya sing penting nggo kondang-kondang ki sak bis. Lah kuwi kowe Gen. Heeh. Ya lah ini matur sembah nuwun Mas Gading juga kerso mau mendalang pada malam hari ini. Terenyuh saestu karena karo mengingat kalau 5 tahun yang lalu Mas Gading, 5 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu itu pasti ramai sekali merayakan hari ulang tahun Ki Seno Nugroho. Saiki tepati yo 23 Agustus iki dirayakan terus karo didongake. Didongake nggih. Muga-muga kasuwargan jati gitu. Amin. Pucuk Ki Seno Nugroho. Nggih, wau wonten ngajeng acara sampun dipun. Ngajeng? Ya, umbul donga. Nggih. Kadur Ki Seno Nugroho niki wau. Ngajeng. Engko nek meneng ngajeng ngene ya silaka. Apa? Pikirane Apa, lah Mas? iki nak ngajeng to Mas. Nggih. Lah iki nek sing pikirane ngono ngajeng ngono ya silaka awake dhewe iki. Lah iya bener to ngarepan. Wonten ngarep tadi wonten ngajeng wau. Ngajeng. Hah? Ngajeng. Jeng. Jeng. Ojo ngajeng. Ngajeng wau. Ayo. Nggih sedaya para perangkat desa matur sembah nuwun ingkang wonten Sedaya apa? Perangkat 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 ngono. Nggih, lenggah wonten ngajengan menika. Ya, Ngajengan. Para perangkat menika lenggah wonten ngajeng. Sembah nuwun Pak Lurah, wah pokoknya tadi Pak Lurah mungkin nek bisa ikut naik lah Iya. ya Pak Lurah. Wah, wis kumisnya menggoda.
kumisnya loh menggoda loh Pak Lurah. Mun aku tak kerok wis ora mbegodam. Ya sesuk ben anu neh ya. Ditukulke meneh. Kok ya ora ndek kumis ya, Reng? Aku ora duwe aku. Nek gareng ndek kumis engko bentuke kaya apa ya? Kaya sencaki ya. Kaya sencaki. Nggih menika kalih caos panglipur buat sederek-sederek yang udah melumpuh. Ya udah wonten mriki tumplek-blek saoke wong wis jos tenan. Tumpek black ki wadah kerupuk sih. Loh Bukasi, wah tenan ra. Bukasi ini dulu biasanya gawake sego. Sinden-sinden ini nek misalnya pas di daerah-daerah misalnya lembaga-lembaga ya Mas Gading, universitas apa-apa ngono kuwi ngerti nek ra ono pakan. Bukasi bungkusi sego. Ra ketang mung karo iwak suwir. Sik. Rumangsane sinden karo yoga ki apa kok pakan ki? Apa ya namanya? Makanan. Dimakanin. Nah, dimakanin ini berarti dulan ngene. Iya. Dinai bungkusan itu loh. Tadi ada ora tau luwe gitu. Kasih ya. Iki lho saking Bukasi. Apa iso maca ora enggak? Tulisannya kaya semut ya aneh. Bukasi nyuwun langgam kangene ati. Kangene ati. Serasa Pak Seno Mas Gading. Nggih. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Tetep solid menika warga laras ngene. Jos. Mbak Menawi mau menyapa Mas Gading ada titip-titipan? Nggih niki terus kathah niki. Nggih. Waduh. Wah niki katur Mas Dalang Gading Wawukir nyuwun gending atau tembang jeneman Glathik Glinding terus ngimpi Setya Tuhu. Nah niki kagem Mbak Tatin Mbak Elisa matur nuwun. Saking sinden? Saking Agustin Salon. Agustin Salon. Nggih. Salon ki maksudnya salon son horek apa salon kecantikan? Salon kecantikan. Oh, salon kecantikan. Ayo salon koyo ngene iki dicantik-cantik. Ya salon kecantikan. Oke, ya ini juga nama salon. Terus niki nggih menerima lho niki. Niki menerima tata rias pengantin gaya yuk ya. Yuk ya. Gaya Jogja, Surakarta, Kebesaran dan Muslim. Oh niki. Nggih. Kuwi nek macak gitu bisa ke situ. Apa tadi namanya salon apa? Agustin Salon. Salon Agustin. Salon. Oke, tak kasih ngimpi ya. Apa sih ke? Ngimpi. Soalnya iki keadaan hari ini koyo ngimpi. Ora nyono. Ora nyono penonton semini tumplek bekabeh. Wah, mongko ning kutha lho, Mas. Ditambah karo penggemar-penggemar Ki Seno Nugroho. Oke, wonten channel Dalang Seno menapa dene Jogja Live. Jogja Live. Duet ya, kamu juga bisa nembang kan? Ya, capet-capet awin. Capet-capet awin. Ngambara awang-awang hangalangut bebasan tanpa Api enek bawang niki didueti Mas. Didueti nggih. Dadi kakung karo Setri. Kangkung karo sing Setri. Lanang ruwadon. Iya. Ayo lanange. Ayo. Inomane. Lah, inomane piye? Iku udu ta iki? Udu. Udu ta iki? Udu. Oh, lah tak kira iki jangan. Lah iki apa e? Miber dari jagat royo. Iya. Oh, inumena. Iya. Oh, ngombe wae porong tinai to mau. Lho ora ngombe ya kaya ulo. Jare kok dhewe. Heeh. Iki lho, terus. Ditermos panitia. Usah ngotremos to. Oh panitia cek. Tak krosa ngotremos. Lah iki mosok dagelan kok burungan karo sak mangane. Mi perengi dari jagat
ngulandara ngambara gayi no. Wah, kene yo apik suarane. Elok tenan, Mas. elok tenan. Sae nggih. Nggih. Iki sing Sae boten, Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Jos. Nggih. Mas Garing saya nggih. Nggih. Aku tratapan lah ning kono sae. Lah ning kono ono sing ngomong Al-Fatihah ngono ae. Ora. Dukung aku etoke kae kono ae. Aku kon mangat aku ora kesusu KTP ku seumur hidup kok. Iya ya. Katungkol ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Langgam ngimpi karo Mbak Elisa Ocarus. Tak kirim juga buat yang dari Mboko datang sini, sembah nuwun. Monggo. Seripat seripit lebehane mraga simpen gandes luwes wiregane hang lam-lame sedat singsat besusanga ibu sana dasar ayu tak sekenya tanku jiwa tak jakati aduh mesam sepat matu Res ronto tak sanding malah Wah, Oke, pendukungnya Mas Gading. jos. Mimik dulu Mas, ya. Keton bunga kenya kang pindohap sari kuciwane kabeh mau hamong ngimpi. Sampun menika langgam ngimpi. Sing dadi impen, muga-muga sedaya para warga ingkang sampun rawuh pinaringan kesehatan, Nggih, pinaringan amin. panjang yuswa, Amin. pinaringan rezeki ingkang lumintu. Amin. Mboten namung ngimpi ning iso nyata. Nggih. Dadi Ah. kasunyatan. Dadi yo nek sing duwene impen kuwi padha karo cita-cita. Cita-cita. Dadi awake dhewe kudu
doa dan berusaha. Nah. Nek ndonga tok tanpa usaha ya ora dadi. Nek usaha tok tanpa donga ya ora dadi. Iya. Dadi kudu usaha dan doa. Muga-muga apa sing disedya warga masyarakat ini iso kasembadan. Kasembadan. Usahamu wis ketok, dongamu rong ketok. Krandon nggih. Krandon. Nggih. Krandon ono tegese apa reng? Ka. Tak teng. Yo ka. Weh. Kowe seneng temen ta ya Mas Aku. Oh, gareng kok. Krandon iki KRA KRANDON ya Mas Eteng yo. Ka. K kuwi karep utawa sedya. Warga masyarakat ini duweni kekarepan kuwi merti dusun. Dadi iki nyukuri, mensyukuri apa sing dadi wulu wektune saka Gusti Kang Maha Kuwasa iki disyukuri wujude nikmat. Apik. Terus R. R kuwi rasa. Dadi manunggalke rasa siji lan sijine muga-muga warga masyarakat ini guyub rukun tebih saking jelantahing kanapson. Apik. A. Kuwi Aduh. kok aduh teh. Lah iya apa? Ayo, apa? A. Amin. Angel rasa digarap. Asa-ase asuh. Angel rasa digarap. Apa? Kuwi amanah. Dadi Amanah. sing minangka dadi punggawaning desa ki amanah momong warga masyarakate, muga-muga warga masyarakate tetep sejahtera. Nah, apik. Ngono lho. Apik. N kuwi nata batin, nata desa, nata lati, nata samubarang apa wae ben warga masyarakat iso guyub rukun, gotong royong tetep jaga tebih saking jelantahing kanapson. Jos meletet jos. pol ya. D kuwi donga. Donga. Dongane warga masyarakat ini muga-muga diijabah. Katite iki digelar ora ming sak dina. Ana kok ya bersih pasarean ya to. Ana sesuk ana jatilan, saiki wayangan. Muga-muga dongane kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa tebih saking jelantahing kanapson. Nganggo jelantah. Ora kok kuwi kabeh. Kok jelantahing kanapson kabeh to, Mas? Lho, kuwi nafsu kuwi sing paling gedhe. Kudu dibasmi. Apa, Dik? Terus apa? Oh. Oh, kuwi obah. Obah. Obah apa nih? Ayo. Obah iku kudu iso negeske Obah lho, iki ki nek kudu iso pikirane negeske. Ya iya, Mas masa Gading. masa obah ming tinggal-tingil tok. Maksudnya piye obah? Ya to, Pak, nggih. Obah ya ming tinggal-tingil tok ya dalange kae. Apa? Ya ya tinggal-tingil ora iki jajar orisa iki ket mau weh. Obah iki tegese obah golek pangupa jiwa. Sing dadi wong lanang iki piye carane golek pangupa jiwa, muga-muga keluargane kecukupan. Jelantahing kanapson. Muga-muga tebih saking jelantahing kanapson. Lah, terang. Wis diji kowe ne. Tak disiki kok. Kare dhewe N neh. N. Apa? Nah, entuk padha mau lho. N. En kuwi nugraha. Muga-muga pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kuwasa, mugi-mugi tetep dadi bumi ing Krandon kene, bumi ingkang teguh kukuh, rahayu slamet, ijo royo-royo, tetep dadi bumi ingkang gemah ripah loh jinawi, tebih saking Jelantahing kanapson. Ngene lho gareng. Pak Lurah Jos. namine sinten Pak Lurah? Pak Lurah. Pak Haryadi. Pak Haryadi. Haryadi. Har kuwi harus H sik. H. Kudu siji. iya. H. Iki yo harus menjadi pemimpin yang amanah, muga-muga tinebih saking jelantahing kanapson. Terus A. Kuwi ya aman. Angger Pak Haryadi menika dados lurah insyaallah warga masyarakate kampunge ya iki dadi aman. Ora ana kok bengkreh, ora ana kok perselisihan, ora ana tetep aman. Pokoke tinebih saking jelantahing kanapson. R kuwi rukun warga masyarakat insyaallah yen dipimpin Bapak Haryadi warga masyarakate rukun. Y. Kuwi yasa gotong royong. Yasa Gotong royong tegese iki gawe piye carane warga masyarakat tetep gotong royongnya tetep dijogo. apik. A meneh. Meneh apa iki ya? Ayo. Apik. Apik banget dadi bengi iki. Saya suwe terus saya ngawur. Iki tegese andil. Beliau selalu ikut andil dalam kegiatan masyarakat. Karena apa? Kalau beliau tidak andil dalam kegiatan masyarakat, bagaimana program-program beliau akan jalan tanpa masyarakat? Jas. Mugi-mugi tinebih saking jelantahing kanapson. Panson. Oke. D. D. Haryadi ya D iki.
De kok akeh meneh ya. Ayo, De. De kuwi dadi pemimpin sing cara niki berwibawa ya toh, disegani karo warga masyarakat. Insyaallah beliau menjadi panutan warga masyarakat minangka dadi bapake wong sak desa. Jos. Kari dhewe iki lho. Iki lho desa Krandon ngene iki. Sing dipimpin beliau insyaallah lurah ki ana werdine. Lurah kuwi telu sing diarah. Siji kesehatan masyarakat, loro ekonomi masyarakat, telu pembangunan desa. Beliau selalu menjalankan apa sing dadi visi misinya beliau saat menjadi kades utawa lurah. Semangate lurah iku kudu piye Mas Gareng? Semangat lurah? Heeh. Secara filosofis lurah iku kudu kepiye sebagai pemimpin? L. Bob. Apa? Rumangsamu. Lah kono mriki al kene Pak hahe. Lah kene iki mikir bulet ta. Rumangsane. Ngene lho Gareng cerdas ya ngene seneng aku. Ngendang iso. L iki linambaran sedya. Dadi Pak Lurah wis sediane kuwi dadi lurah ya wis ngono kuwi. Lurah ki piye carane bisa memakmurkan masyarakat. Kuwi usaha. Oh. Didhisiki. R kuwi L R kuwi kudu rajin. Heeh. Tertib. Heeh. A wis. Aduh. Disambati wong sakmene oke. Lah iya. Ha. Haryadi menika. Asmanipun. Iya. Bapak Lurah Krandon. Jos Gareng. Sapa meneh? Seneng aku. Hah? Sapa meneh? Sapa ya? Saiki Gareng. Loh. Gading no dalange. Gading ya? Heeh. G. Awas lu nelek. Ya. Iya. G. Ya. Kuwi gage ning kene mikir sih. Gading kuwi gawe senenge warga masyarakat wonten Krandon kene. Ding kuwi jeding. Dadi ya ini mumat iki wisan. Kowe nek ora ana jeding ki ra iso bebuang lho kuwi. Kali se ono. Lah kali se ono lah kene umbah-umbah kono le mbueng ning kono. Ayo lewat nggon aku to ya. Ora apa-apa do karo penemuan artefak ngono iki. Artefak candi semangat Pak Lurah, semangat. Pak Lurah, jos matur sembah nuwun menika sukses acaranipun. Buktinipun niku kathah sing nyengkuyung. Ya kan, kalau misalnya banyak yang nyengkuyung itu berarti emang Pak Lurah itu orangnya membumi atau sering serawong sama warga masyarakat. Contoh aku ya wis dadi lurah ning tenane. Wonosobo kayak wingi alhamdulillah bar lurah aku diangkat dadi tentara aku. Dadi tentara Mas. Dadi keluargaku ning Wonosobo saiki terpandang Mbak Elisa. Alhamdulillah bapak menika guru, ibu menika dokter, adik kula perawat, terus adik kula sing nomor 2 dadi polisi, kula dadi tentara Mas. Estu niku Mas. Saestu saiki keluargaku dadi terpandang. Saniki tentara. Nggih. Estu. Nggih sing mriko nek ngapusi tor ngaten lho. Mboten ning ming sadina. Oh. Tentara sedina ki piye maksudnya? Karnaval to. Karnaval. Dadi iki bapak iki dadi guru ya toh? Bapak dadi guru, ibu dadi dokter, adikku dadi perawat, ono sing dadi polisi, aku dadi tentara. Ning ming sak dina, Mas. Karnaval kuwi mau. Karnaval dadi. Alah nggo kostum to iki ya. Ayo lek sing penting dadi tentara, menika Pak Kentawis menika alhamdulillah. Tentara. Sedina wae gebedel jan. Lah nek basa krama nek basa krama lah dene Pak tentara menut Pak Kentawis. Nek Pak polisi menit Kapolisen dadi. Kapolisen. Ono wae. Ya tambahi Mbak Tatin. Ya coba. Mbak Tatin. Mbak Tatin nih ya. Nduk Tatin. Ayo Denok Tatin. Sepote monggo. Aku orang ngira jebol aku orang ngira yen kepethuk mutiara ana ing teleng ing wana rasaku ayo Tin ayo kaya wang bingung
Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Gading. Nggih. Loh kok do minggir kabeh ngapa? Loh iki Ayo, waktu dan tempat giliran- saya berikan gilirane kowe kok. gitu loh. Oh, giliranku ta, ya. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu. Menika kepanggih kalian kula Denok Tatin. Nggih, Wajan Denok Dadi aku Tatin. nanti saiki diceluk Denok merga panjenengan ingsun. Panjenengan ingsun. Kamu. Menika anu nggih sowan wonten Krandon nggih Nggih. dalam rangka bersih desa. Nggih. Derek ndedonga mugi sedaya masyarakatipun tansah pinaringan sehat rahayu. Kose. Apa? Iki ngopo iki? Apa kowe wani? Ngece karo aku, Aku ora Saiki wani. demah oleh Elisa yo ngece karo aku, ha? Ora ikut nil, aku gak ikut-ikut, aku gak ikut-ikut. Aku takut loh, menghormati loh. Ora. Kowe mau piye? Ragake piye? Lho aku ora ya Mbak Elisa, aku anteng-anteng ya Mbak. Mbok gak melu-melu, aku ki tenan, wis aku gak wis anteng. iki samene. Aku ki anteng. Iki nang wilayah Ngayo, iya Karto. Heeh. Kowe wong endi? Aku Wonosobo. Wonosobo menginjak tanah Yogyakarta kudu amit-amit karo aku. Beh, rumah sampean oh berarti leluhur kene we. Iya, kowe nek ora amit-amit karo aku tak cucup mbun-mbunanmu we. Bah, ono iki jane sindan apa gendut to kowe jane? Mas Gareng. Mas Gareng. Apa? Mau muni dicucuk mbun-bunane to. Nek cara aku terus nyoh, ngono kuwi. Aku biasa nudu mbun-mbunane. Apane? Apa nih sing dicucup biasa nih? Alah kayak wingi kae ya ora mbun-mbunane. Apane? Alah, kayak wingi ning Wonosobo to. Wingi ning daerah kono kae. Lah kowe meni iki ning daerahku, aku ning daerahku. Kowe tak cucup. Wingi kan sing cucup kowe. Ayo. Saiki gentenan aku. Banyo. Lah kowe kowe wingi nyucup apaku ayo? He, Hei, ayo ora krasa wong pait je. Lah kok pahit iki coba apa? kok isa-isane lho. Kok aku lagi omong Apa? Mas Gading. Aku ki gatel. Apa dileleti maoni iki, Mas? Iya, zaman Yo ono pikirane dileleti mau Ngerti nih ora? barang. Zaman Mas nyapeh Gading. kowe Mas Gading. Nggih. Cen dileleti kuwi, Nggih. maoni dienggo nyapeh kowe kuwi. Nek wani adep-adepan ora nang mburiku. Jajal kaya mau joget piye musike? Ora. Prakteke. Ora aku ki lho anteng lho aku. Wis awake dhewe kene wae, Sa. Awake dhewe kene wae, Sa. Ketoke arepe nglabrak awake dhewe. Kiwi kromo iki. Aja ganggu babon nangkrem kowe. Bodoh. Layakno lho teles kabeh koyo ngono. Lah kuwi wingi kae ndokmu tak angkremi ra netes-netes. Apa nih? Apa? Ndok, Ndoke sapa? kowe ndokmu kowe wingi nitip nang ngene aku ndok loro ta? Mules. Oh, ta? Ndok kok ndok kuokan kabeh ndoke wis dadi ra ya ora bakal netes. Ha wong aku deleh ndok ning kono kok bare ngono kok dijagonge. Waduh, ngono to aku. Kaya ndokmu apik-apik. Oh. Aja ngece. Aja ngece. Lah ngapa? Kuwi termasuk ndok sing paling kepenak. Oh, jelaske. Mas Gading. Ding. Ndok kepenak iki ndok sing piye? Jelaske. Ora arep aku. Apa ya Mas Gading? Jelaske. Sing paling kepenak to. Hah? Ayo. Sing paling kepenak to. Ayo ndok diangkremi mau lho. Duh. Iki kepenak banget lho kowe. Pengen diangkremi apa, Mas? Ora apa-apa nek ngono. Lah Mas Gading kowe, Gareng. Ngopo? Kowe arep ngece karo aku, nang kene kudu nyembah sik. Kene iki wilayahku, nek ora percaya kuwi masyarakat sakmene akeh iki dukung aku kabeh. Rawani-wani. Oh, buri Wes, iki buri wis kelir muni awak rak sunen ngono. iki kowe Kowe iki mbok Wonosobo. dukung aku kowe. Aku ki yo peneko, aku yo padha nekone, aku yo sungkem pada ngono, genten ngono. Sungkem? Aku kudu nyembah karo kowe. Iya, kowe ngece karo aku, aja takon nek ndokmu ilang kowe. Ora, aku kon piye ben aku ki iso karo kowe iki iso rukun ya, Mbak. Kowe iki mbok dukung aku to kowe iki. Aku ora melu-melu Masih, iki. Urusane dhewe-dhewe. Aku ngandake ndok Mbak Wahyu kok nguyang-guyu kowe kelengan ndok apa, Mbak? Mbak Wahyu, ndokmu ra ya wis duwe to, Mbak? Ndoke gundul kaya.
Sing penting nang kene iki aja ngece-ngece kowe nek ngece-ngece tak kempit tenan kowe. Mbok kayak wingi kempit kok keplepek aku wae. Ya kowe salah yang ngempit kok mapan. Yo ngapura. Wah, Ah jangan pegang-pegang. peh. Aja tumat-tumat ta. Aku ora lho. Ora to. Ora to. Mas Gareng Ngapa? ngarep mburi padha to. Heeh. Mas Gading, Nun, kepengen tak nei mau nih apa piye? ora masalah tak lapisi. Wah. Mas Gading ya doyan ternyata. Doyan banget emang mau nih Meneng-meneng we. kok ya mengindik gue ya. Wis. Iki derek sowan wonten Krandon rasa padu-padu kowe iki sing marahi ya kowe kok. Lho, aku ora ngopo-ngopo lho. Lah mau sirahe dicongol-congolke. Aku ki kangen karo kowe. Alah beltut. Bel. Aku ki kangen karo kowe karo Elisa. Kok kowe kangen karo aku apa karo Elisa? Kowe loro-lorone yo kangen kowe. Siji wae salah siji. Lho, Salah siji. lho. Ayo. Yo kudune wong loro iki wong loro lho, Din. Ora kok. Ora entuk melek. Apa? Muni sapa kowe? Mbak Tatin. Hah? Muni piye kowe? Mbak Tatin, yo. Ya. Sito-sito nek Dongake kangen iki. masyarakat Oh. mau kalian sudah toh. Dah. Saiki giliran aku tak ndongake tinggal masyarakat Krandon, toh. Ngono kuwi kok aku Amin. lagi omong urung Mas Gading. Urung to? Lagi omong-omongan karo Mas Gading kok ya. Oh. Iki derek ndedonga kagem masyarakat Krandon sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Mugi tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Masyarakatipun tansah guyub rukun, ayem toto titi tentrem gemah ripalo jinawi. Amin Allahumma. Amin. Wis sah ndongake. Iya, Mbak, iya. Iya, rupane kok tikus ngono. Wo kuwi. Nek cara aku ora trimo lho Mas Gareng. Lah ngapa nek ra trimo areng apa? Aku ditikus-tikus ki ora apa-apa. Heeh. Nyatane kuwi yo tetep Ngopo? tresno karo aku. Tresno. Tresno. Umpamane kowe dadi bojoku ora kowe iki ming griseni tok. Oh cilik semene kok arep dadi bojoku? Loh, aja dipandang koyo cileke koyo ngene iki. Lah ngapa? Lho, sokok ndlosor kowe. Isa nyagak kowe, isa nyagak. Ya iso. Jajal bektake nang kene. Yo aja. Kok isa-isane. Aku ki cah soleh. Aku ning Wonosobo ki dadi Gus, Cek. Gus, Gus apa? Loh, Gus, aku ki dadi Gus ning Wonosobo. Padahal aku cah. Tenanan. Wah, aku wis bangun pondok ning Wonosobo, Mas. Gus apa dus? Kok dus ana? Gus podus. Aku wis dadi Gus, aku Oh, oh. wis membangun pondok. Bangun Pondok pondok. apa? Pondok Darul Nikmat. Loh, pondok Darul Nikmat ki pondok sing piye? Ya iya pondok Nikmat. Nikmat kaya ngerti-ngerti ya wong kowe iki rong ndek bojoe kok le. Berarti sok solawat Mas. ya Kok sok selawat edan. ngono. Piye jajale selawat? Amin. Heeh. Kok dinteni tenanan kok ya. Amin Ora amin. aku wis ngertine iki pokok aku soleh aku ora niko-niko itu Mbak ya. Ya. Pilihanku tetep Lurus. lurus ngono lho. Maksudnya lurus, Ya lurus itu tegese ora niko-niko, cah soleh kene iki. cah solehah. Ya soleh. Nggih minangkani Digaya. pamundutan ya Minangkani Mas. Napa mundutan mau Digaya. capek gunung ngonten. Nggih, Nggih niku napa? Niki nggih wonten Mas Gading. Enten. Niki mriki nggih. Niki nggih enten sekalian niki, Mbak. Nggih. Oh niku Dibaca. sisan. Nggih, sekalian sekalian. mawon dibaca. Oh nggih. Lho niki enten lho niki. Iya. Enten isine lho niki. Iya. Hati-hati lho. Kowe aja kaya bapakmu. Hati-hati iki ana isine. Kowe aja kaya bapakmu. Ora, iki lho ana isine iki Mbak. Iya ana isine Lah satu. yo nggih, monggo. Iki ana isine hati-hati. Oh, Lek nampane nggon kertase. Njaluk kon nyedaki apa piye Mas? Iki ana lek nampane nggon kertase, aja nggon Nggon apane? kertas nggon kene iki nggon putih iki lho. Wih lah, nggon putih kene iki lho. Wah, tak kempet sisan kowe engko malah. Ya, Kok nyoy? Kok nek nyoy nek juk piye Mas? Hah? Kene ki apa tengen? manut. Nek manut aku malah wedi aku. Ayo. Ternyata ya doyan ya. Seramandang kami Ora mandang umur nek aku. Umur hanyalah angka. Wah, yang penting hati ya Mas ya. Kaya sik sekolah wis sekolah sik, ora usah mikir bojo. Yuk. Yuk canggih. Prip. Oh, Ayo iki lho maca. kira-kira nyeluk aku Terus muni pripun? Kula saking
Bapak Priyono nyuwun tembang Podang Kuning katur Bapak Kades Suyanto lan sedaya warga Krandon sugeng merti dusun lan tansah rukun membangun matur sembah nuwun menika saking Pak Priyono Podang Kuning. Oke. Podang Kuning. Ana meneh. Alon-alon Lenata alon-alon. Napa Pak? Gubuk Gubuk asmara saking sinten? Kang Pak Margono Ketingan. Oh Pak Margono Ketingan. Pak Margono. Mangga, Oh, Pak. nang kono ana sing cilik langsing wae tetep dilewati milih sing lemu ta. Iya, tetep beda. Kandhani aku ki apa sing do seneng aku ki sing bapak-bapak. Ning ra apa-apa sing penting metu. 60 tahun ke atas. Apa? Kok sing penting metu? Metu duwite Mas. Wah, aku stratapan deh, mingkari angin biasanya wong tua ki. Kok kaya ngerti-ngerti ya kowe iki. Maksudnya ki ya semingkari. Ya kuwi ngono lho maksudnya. Ayam potong kembar menerima pesanan partai besar dan kecil nomor HP 081904148614. Nyuwun gending pepiling Mbak Tatin saking keluarga Mbah Yamani Krandon. Oke. Oke, menika sampun nyawer Rp200.000. Nggih, matur suwun, Mbah. Wes si Mbah matur suwun nggih Mbah nggih. Nggih, menika minangkani ingkang pundi rimeyan Mas Gading. Enten apa mawon mau? Wonten Apa, Mbak Podang Elisa? Kuning. Samping gunung tadi ada, Oh. Podang Kuning ada, Gubuk Asmoro ada. Alih pepeling. Pepeling ada, Slendro Songo kabeh. Yang mana dulu? Pepeling riyen mawon. Pepeling. Oke, pepeling. Ngagem bawa, Mas? Iya nganggo. Oh nggih. Ya nok ya. Nek sapa aku. Walah ya ora bapakne ra anake padha wae. Lah kowe somong to mau. Apa? Lek ku nekat ki nurun. Oh iya, nek aja nekat-nekat le, ya. Soale kowe cik bocah, ya. Aja wani karo wong tuwa. Ding ra apa-apa pun dintekke pemung sing nom bangane engko wis bojo ora iso ngopo-ngopo. Oh kuwi. Oh kuwi tenan. Benar kuwi. Dadi mumpung isih nom ki ora apa-apa, entek-entekke ora apa-apa. Kok nek wis bojo kuwi kudune menep. So karo aku tak napak tilas Mas Tulus. Piye maksudmu? Maksud lo? Maksud gue Yes. kagak maksud. Wara-warane gareng. Aku ora marah-marah Ora. ngopo-ngopo. Rukun Islam kang lima puniki Jan suarane ngapa? Ngapa Mas? apik tenan jane. Aja meni saya lho kowe. Katindakna bareng para sesama. Suarane jan Ngapa? nurut tusuk. Nurut tusuk berarti kau tikus aku. Heeh. Berarti aku kok tikus. Ora ana tikus kok gedene semono kuwi. Berarti wirok. Mun ya. Mun ya. Ora. Mula ki rasa ngunekke aku tikus. Kuwi. Lah ngapa? Lho dheweke ya tikus kok. Wirok meneh ya Mas ya. Heeh iya Mas. Terus Eh, ngapa? Ayo, diteruske rok wirok. Anu no. Anu Mbak. Oh. Kleru wae. Iki Mas iki kan ngomong loro sing ngadeg. Iki Heeh. dikon bawa apa ora? Ya Kene mengko mau wis dhisik. kok. Aku lah Kan wis nonton mau. aku Wis jan. wis ngimpi mau. Ya aku tak dhewe wae nang. Ora yo. Nek Yo, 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 su nesu. ngambek. Kowe ngambek. Aku pilih kasih karo Elisa mau dibagi wong loro karo aku ora gelem. Yo. Ngono wae bad mood. Lah sayang. Yo, aku piye carane dadi wong lanang iso mengimbangi ngono. Nah. Kowe njaluk apa samu Hati-hati, barang apa Mas. tak cukupi nyatane. Tenane Mas. Wah, Umpama aku njaluk omah Mas. cukup. Umpama aku njaluk mobil Mas. Cukup. Kok cukup terus HP Mas? Cukup. Kalung Mas.
Mas? Sing penting tak cukupi lah ya sing penting cukup. Dadi Cukup iki kudune dicukupi iki ditumbasi kok cukup. lah aku yo ngandelne kono kok kon njaluk aku. Oh alah, iki nek kono sing njaluk njajal. Aku arep njaluk. Wingi aku ora njaluk wis ditukokke dhewe kok. Lah. Gelangku lho wingi 2 kilo. Wah, gelange tak tukoke rameng trimo graman 2 kilo ya. Rasa njaluk-njaluk itu kok gelang 2 kilo. Lho, gelang ki 2 mobilku lho, lawange loro. Oh. Lawang loro iki pickup kok. Lamborghini lho pickup. Biasane lawang loro iki pickup ya. Ya Mas yo. Iya. Aku ora arep kowe nek ora arep bawa ya wis ngalih. Oh iya. Aku aja nesu aja. Kok susus kaya. Aja nesu. Ora nesu, Mas. Awake dhewe kudu sing klop. Sing klop. Saiki gentenan kowe berarti. Aku. Siap. Aja padha ditinggalke Meneh. rukun Islam puniku sahadate kang angka siji Tian Mbak Elisa. Aku ya kok to. Ya iya ta. Ya iya, kita kan kanca. Oh iya. Kang angka loro salat dene kang dalu sapa iki? Ya aku. Iya no. Ayo no. Inggih Kang Mas. Yo. Waduh. Telah kok malah Ramadan nindak ke poso papat zakat ping 5 ngibadah haji bareng ora? Arep bareng ora? Sito. Oh ya. Rukun Islam sampurna. Menika sampun bawanipun Mas Nggih, Gading. bawane sampun. Pepiling monggo. Kepiling yuk. Monggo Mas Wahyu. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake agar usul bandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat ati cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah
dielingke wis wancine padha nindakake akan wasa mandang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat hati jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen salat saya tingatake tindak mungkar Marip lan isak jangkepe prayogane ditambah salat sunnahe aja sempana iku perintah agama ngelingana ning donya mung setela sabaran tawakal pasrah sing kuasa yen kebareng besok munggah swarga Cik menika sampun Pepeng sampun Mas Pepeling dikenangani. nggih. Oh tepuk tangan. Tepuk tangan, yo. Iya. Niki mboko setunggal dipun pinangkani Nggih, Mas. mboko setunggal. Niki niku turune Bapak Lurah ajeng Kabareng. pinarang Nggih, wonten kepareng pepanggihan. Lurah. Mbok Wonten pilih monggo pepanggihan. Bapak Lurah. Nggih, minggah Pak Lurah. Nggih dipun sepoti iki Nggih, monggo dipun Cak. sepoti. Tutuk. iki aku kon munggah kon ngopo lek gareng Ha menika ha. Ha. Ayo, saiki arep. Mboten Pak Haryadi menika alhamdulillah Nggih. saged kula saged sowan mriki menika nderek bingah kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing mriki Bapak. amin mangan pun Nggih. kali Mbak Tati aku kon munggah kon apa Mbak Yes, Tati ngono. Pripun Nggih. Pak? Jenengan wau turune ajeng minggah panggung kalih kula. kami munggah panggung tok Nah, pripun? ora ono liyane Lah karepe ajeng pripun, Pak? biasanipun Piye, Mbak Elisa? nek lurah-lurah niku lho biasanipun nggih Pak nggih menika nek menawi minggah pepanggungan menika wonten naminipun dedana menika wonten 3 ingkang kaping setunggal menika dana pangandikan Pak mbok menawi Nggih. kangge warganipun menika panjenengan saged dana pangandikan ingkang kaping kalih menika dana swanten Pak biasanipun nggih mbok menawi Nggih. saged nyumbang lagu napa Nggih. nyanyi menika memeriahkan acara supados regeng swasantenipun. Nggih. Ingkang kaping Nomor 3. Dono, Apa, Reng? Dono Arto, Pak. Nyawer, Anu. nyawer, Pak. Ingkang kaping 3 menika iki napa lek gareng Dono ingkang kaping 3 menika proposal Pak dadi proposal. proposalipun Menawi pengajuan menika diterima nggih alhamdulillah, dene mboten nggih menika mboten mesake kanca-kanca napa panjenengan niki. Ngalah. sing dimesake sinten Dalam sing bertiga apa kabeh niki nggih Kabeh Pak, kabeh. miturut nganu nggih Sedaya. nggih nganu piye Pak, Mas nggih. Gading Mboten, Pak. jenengan ikhlase kalih sinten nganten mawon. Lah oke ikhlas kabeh Lah nggih kabeh nggih ah, Siji, siji loro, lho. telu, 8 Pak, 8. 8 Lah niki wolu nyata ming 8 Lah, kok gareng kelalet ya Songo.
Songo Berarti sak kan dalange, ade. Pak. Oh, dalange sampun. Oh, sampun. Pun kathah. Nggih Pak Mas Gading. Niki kok suwi banget to, Menawi Pak. ada sing tambahi. Kok ketok iki ngene terus ora Ayo didudut. tolong Yo kan Mbak sabar, Titin. yo Mbak Tatin ki. Didongokno Mbak Titin. Nek maksudnya kula dudutke nek angel ngenten. Oh iki ora kak perkara ngopo-ngopo. Gatel Lho nggih niku Pak nggih. warga kula kathah sanget. Niki luar biasa. Sampun di papan Nggih, nggih, nonton Mas Gading. Nggih, leres saestu menika jan Nggih. mengingatkan dulu pada zaman Kisino Nugroho Ya, nggih, almarhum. Pak Isono Nggih. Nggih. Penontonnya nggih luar biasa Saya ngeten kali iki. Pak almarhum Pak Seno Nugroho. Nggih. Dek ten acara ten pundi niku? Pundi, Pak? Pundi, Pak? Tetakan apa napa nggih? Kula kesuwene. Sing tetane Mas Nah, Gading. ini nggih. kula Nggih. kula kesuwen mriko. Oh, saya menika pun mari niki. Wamun mari. Pun sampun Pak, pun. Wis Pun demes, pun demes. Pun aja demes. di kan lho Mbak Tatin. Pripun? Ora diladaki. Lah napa? Ya diajari ora di. Lah niku kurang ajar nek kalih kula ya. Lho, Padha nggih. wae. Nggih. Nah Gading ning Nggih, jenengan milih sing pundi niki wae, Pak? nggih. Siji loro telu. Kok iya bahas Arep tak pilih kabeh. pemerintah ya. Yo suwanten yo suara nyumbang lagu kula pasrahke Mbak Tatin apa Mbak Elisa. Beres Bisa. diburuhke mawon Pak kula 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 siap. pengen lagu Lali Janjine. Oh nggih nggih. Beres. Lali janji. Pres. Lah niku lak sing niku lak suwanten nggih Pak nggih. Nggih. Lah sing kaping kalih menika atur dono pangandikan niku nggih sampun nggih. Nggih. Niki mangin sing proposal titipke kula mawon Pak. Langsung Ampun Pak, ampun. langsung tunai. Ampun. Langsung Menawi tunai. proposal mungkin dititipke kula riyin. Nah, ngaten. Terus Oh, nggih, kalau- Monggo. Lali Kula janjine, Mbak Pak. Elsa nuwun Lali Janjine. Lali janjine nggih. Nggih. Siap. Ngagem bawa mboten, Pak? Kula kinten kagem sedaya warga. Sedaya warga. Warga Ranggung. Ngagem bawa mboten? Ingkang kula tersani. Nggih. Ngagem bawa. Bawane sing Mas Gareng. Ngagem bawa mboten, Pak? Saya tak titin. Wis mboten mawon nggih nggih. Iki atur Lho atur kae. pangandikan. Kula dite blurah nika. Ah, Bulurah. Alah ngapunten kula Ngapunten, tumuk-tumuk nggih Bulurah. Bulurah niki mboten mboten apa kula tes Blurah nyapa. iki pun kebal. Oh, pun kebal. Pun wis Dadi didumuk enten mboten Yes, apa-apa. mboten Ngeten iki apa, mboten mboten apa-apa. apa. Alah, mboten apa-apa. apa. Nggih. Malah bola-bali. Lho kok pun disalahke? Nganu Pak Lurah niki badhe nenggani wonten mriki napa pripun Pak? Wah, Lah aduh wis tepuk tangan niki Pak Lurah niki luar biasa. Kok ah Cul rawel brol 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 ngono cara. Pak Haryadi Sing- menika. sing nembung kene kok sing entuk mah kono dhisik iki. Ya ngene urut-urut ngene urut. Pak Haryadi. Lho, wah meneh. Asem dhewe. Oh, dibetake laris. Ya. Matur suwun Pak. Pak, paring-paring Pak. Matur suwun Pak. Iya ampun Pak. Pak. Bobok tukang pilis laris. Matur suwun nuwun nggih, Pak. Matur suwun. Pak Haryadi. Berkah barokah nggih Pak. Berkah Mugi-mugi ora tambah kebak. mugi-mugi tutuk Berkah, anggenipun Pak. momong masyarakat Pak. Tahun 2021 ten Karaan nggih. Oh, nggih. 2026 matur siap. Nggih Pak, matur suwun nggih Pak. Sukses nggih. menika Pak. Nggih, sembah nuwun. Trasi dong aku mek. Ngene ae Nuwun Pak, semangat. luar biasa. Tangan wah. Ya ampun. Cul rawel nek Pak Lurah niku. Culo rawel Mas Gading. Nggih. Wis ngene iki lho lurah kok brol. Ora ning masalahe sing ngrebabke ora ngopo-ngopo kok entuk ya. Aku ya bingung. Iki mbok Cuma jane sak mene mbane lho. Oh, oh. Kok jujuk kene. Nah, Apa pamor? soalnya Iki mergone nggawa kodam. Oh. Kodame cecak dadi ora soalnya iki kaya kotak amal dadi pengen ngleboni. Nah. Piati nggih. Nggih, lali janjine nggih. Nggih, lali Spesial janji. untuk Ya, semua Pak warga. Lurah berkah barokah nggih Bapak nggih. Kerandon. Iki mau nganggo bawa ora dijawab e. Ngagem bawa napa mboten Pak? Ya komplit Iya, ngono. komplit. Samene dinaik kabeh kok ora Oh, oh. dikompliti. Oh langsung wae ya. Langsung. Langsung. Yo. Oh, saya ini. Pak bawa mboten, Pak. Bawa sih. Wau iki Oh. Rabawa cowok ngono. Coba Ora urusi mau. urusi do kok engko nek timbilen lho. Dicupuk. iki mau mending ngagem bawa mboten Pak menika ngagem sedaya warga masyarakat mriki bener. Ngagem bawa mboten, Pak. Ini kok ngagem sedaya warga masyarakat. Ngagem bawa. Iki bener. Warga Dadi masyarakat. ra digagas. Sing penting lah Bapak Haryadi Pak Lurah menika lah Sampun peparing. Turun sewune bungahke warga masyarakat. Sapa iki sing bawa sik ayo. Ayo. Dina Minggu kang tak anti
Geter Pramuji Widodo. Nggih. Tak urutke gandeng do entuk 100 saka kene Bu Prastiwi ya. Iki ngesahke. Nggih. Monggo Bu. Kanjo jabrut iki lho entuk 100 kok jabrut aku gumun aku Bu Prasti. Lah kowe iki ra ngekeki malah akon. Lho kula niku kan anu istilahnya apa kepanjangan tangan ngaten lho Sulih salira. Sulih salira buroe Pak Lurah kula niku nggih. Ya. Kok le meni? Iya, ngene. Ikhlas ora? Ora. Sak larek wae lho Bu. Tekan ndi iki? Kan kerandon. Kan godean. Atos. Mrene kowe Godean. ndi? Apa Bu? Mrene Mboten. apa? Mbak Tatin kae mau Sungkem kalian Bunda Ratu Alah. Prastiwi. ora mempan kaya ngono kuwi, Mbak. Lah, sing mempane Kae piye? diceluk leluhure iki. Oh, diceluke leluhur. Heeh. Sing makon sapa? Aku gak aku dipenggal tenan kok. Ayo. Ayo wedi. Tinamune ngaya sampun Cantik. Ya ampun cantik. Ya Wis. ampun. Ya piye ampun. gareng Lek kemayu. Ora opo-opo. naksir kok kowe kok morore kok gak hasrat Wih, Ora apa-apa jare tuwa ora apa-apa sepenting Nggih. umur mau lho adalah- umur hanyalah angka mau lho. Umur tidak menjadi masalah. Nah, Wos. ning yo gelem, Mas. Hah? Ning yo gelem. Gelem aku. Waduh, ngombe siu sike Aku gelem ning anggar aku mendem sike. heeh. Ora ya ora. Ora. Karo Ibu Prastiwi menika dados ibu. Heeh. yo ibu kudu ngemi Ah, kuwi. Wah, nek bar dimi terus ngene ae. Lah ngapa? Kedaluwarsa. Kedaluwarsa. Kok mendem. Bu Wahyu. Bu Wahyu. Wah, iki idolaku iki. jebul mung lali jan jine Yeah. Nggih. Sip Bu Wahyu. Jalenna. Jalenna. Ngarang. Ayo angger nyindeni Bu Wahyu. Ya, Nggih. pinggire Jajarnya. Bu Neti. Bu Neti Bu Neti. spesialis. Perias manten. Ah. Karo wingi anu ya perusahaan percetakan. Apa kuwi? Percetakan apa? Apa, Mbak? Percetakan apa? Bataku. Oh. Bataku ki nggo omah. Heeh. Ayo percetakan Percetakan. bataku, perias, Terus apa nih? sinden. Terus apa meneh? Heeh. Wis. Ayo, Bu. Anane pijarasa maya sampun Nah, kok meng sedilit? di sak larek ya sakmono kok. sak lare ndak aman kan Oh. Ayo. Bu Geser. Ayu. Yo. Ayo Nah, Bu Ayu. iki. Oh, double. Ae. Kok penonton double iki? Double kudu double. Oh, soalnya lanangnya Sing lanang ya oleh. Oh, iya penonton ki ya ngitung. Yo, ada Oh, pertanggungjawaban kok oleh det 100 kudu melu nembang nek rek Ah, joget. kudu melu joget. Kon joget. iki kowe joget bagong tadi. Tanggung jawab e lho. Wis nampa kok. Bar nampa kok lunga. Engko kon joget cara bagong. pinter golek alasan ayo kerja Ya Ayo. bojone Ambon. ngandar-andar angen dukur. Heeh. Sa.
Apike. Apike ning kok. Apike. Kaya kowe mangan-mangan. Neng apik lho. Apik lho iki mau. Ape mah kaya nganu iwak ngene. Apik lho. Kaya koi nggon kolamku kae. Ngandar-andarangan duko. Oh, kuwi apik to. Ini berdua komplit. Medene dipliriki. Ya. Aku wis ora percaya. Cek aku ben dono ben ketok di syuting. Penyanyi dan ngono ki ngapa to? Penyanyi Sariawan kita iki Dana. Ngecek. Ya ngecek ngecek. muni apa ora ngono lho. Oh iya iya iya. Lah kono ngeceke beda. Dijamu ngecekmu piye Mas? Testing, aku ngecek ku. Heeh. Testing berarti terus mlenting ngono ya. Olah kowe kaya ngerti-ngerti ya. Enggak ya. Ayo. Ya sing kompak. Ciro lu. Ayo. Dinteni jeng. Aming ciro lu Ming, ciro lu. Dinteni. Kene wis mempeng jek kok Ming. Heeh, wis lak ora sronto. Iso bareng rasa. Angel nek bareng biasane. Angel. Nyonyok angel nyonyok nek urung kompak. Aku wis